Hadirin yang berbahagia, tiba saatnya kita menyimak dan memperhatikan acara inti pengajian umum dalam rangka peringatan Harlah Nahdlatul Ulama ke-97 yang akan disampaikan oleh beliau Sohibul Fadilah Romo Kiai Haji Misbahul Mustafa, Rais Syuriah Nahdlatul Ulama Kota Tegal. Kepada beliau waktu sepenuhnya kita aturkan, sekaligus nanti dimohon berkenan untuk menutup dengan doa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtigha'i mardatillah wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa li ma'unati masyayikhina wa li ijabatil mas'ul wa da'awat, khususan ila awliya'i tis'ah alladzina balaghud dina fi buldatinal Indonesia, wa khususan ila jami'il muassis jam'iyati Nahdlatul Ulama, wa khususan ila awliya'i hadhil qaryah wa ila ashabi hadhil qaryah wa arwahihim wa ajsadihim wa qulihim wa qulubihim. Nawaina alama nawa salafuna salihun wa bi syafa'atil Qur'an bisirri min asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd, hadratal ulama inal a'izza wa habaibanal afadil, para alim, para ulama, para habaib, para kiai, para sepuh dalah kasepuhan, sedaya ingkang tansah kita mulyakaken lan sedaya ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah ilmunipun. Wonten ngarsanipun pengurus ranting Nahdlatul Ulama para Pulang Wetan, panjenenganipun Al Ustadz Nuruddin Maksum dalah Rais Suriah, panjenenganipun Kiai Haji Abdul Rauf lan sedaya jajaran kepengurusanipun Banom NU sedayanipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Ugi wonten ngarsanipun panitia penyelenggara ingkang sampun nyawisaken papan panggenan lan pasugatan. Mugi dados amal saenipun sak mangke kangge sangu benjang gesang sak samunipun pejah. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat hadaniyallahu wa iyyakum, sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Wonten ing pepanggihan ingkang sae menika monggo kita sareng-sareng raos syukur muji dhateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan, khususipun nikmat iman lan nikmat Islam. Setengah saking kenikmatan kala wau kula lan panjenengan sedaya syukur alhamdulillah taksih dipun paringi nikmat sehat saha boten jawah, sehingga kita saged sarang-sarang makempal dados tunggal kanthi boten wonten setunggal alangan punapa. Sholawat saha salam mugi kaaturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
ingkang estu kula panjenengan sedaya cadhong-cadhong syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi estu kula panjenengan sedaya kalebet golongan umatipun Kanjeng Nabi ingkang ngehaki dhateng syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat hadani Allah wa iyyakum, dalu niki kula panjenengan sedaya kempal dalam rangka harlah hari lahir Nahdlatul Ulama yang ke-94 Istiqomah mungguh Masehi dan 97 menggah Hijriyah. Bener beli gandeng langsung disenggap wong durung rampung. NU niku berdiri boten ngagem nafsu, nanging estu-estu NU didirikan oleh para aulia illah. Menggah Masehi ini pun menika tanggal 31 Januari 1926. Ngantos sakniki berarti pinten tahun? Pinten? 94. Ganing mau disalahna. Menawi hijriyahipun berdirinya NU tanggal 16 Rajab tahun 1300. Ganing meneng baik kabeh. Kelalen apa ora kelingan? (1344) Hijriyah. Sak menika 1400 berarti pinten tahun? 907. Menika mawi istikharah wonten ing Surabaya. Dicetuskan NU niki enten kalih pendapat saking para kiai rumiyin. Setunggal saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Abdul Hamid Fakih saking Sedayu Gresik menika mengusulkan dumateng Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari NU itu dengan kepanjangan Nuhudul Ulama. Napa? Asal kata dari nahado yanhadu nuhudon, qa'ada yaq'udu qu'udan. Niki diusulaken ngaten niku. Lah kok dadose nahdoh? Nahdoh niku saking pendapatipun Kyai Haji Mas Alwi bin Abdul Aziz saking Surabaya. Ada dua nama yang disodorkan kepada panjenenganipun Hadratus Syekh. Nggih menika Nuhudul Ulama kelayan Nahdlatul Ulama. Sami-sami masdaripun. Nanging menggah pendapatipun saking Kyai Haji Mas Alwi bin Abdul Aziz Surabaya menika ngagem masdar napa? Marrah. Masdar napa? Marrah. Wa fa'latun limarratin kajalsah wa fi'latun lihayatin kajilsah. Kowe jare Kang Miftahul Khair wonten ing Alfiya Ibnu Malik. Artinya apa? NU sekali diciptakan untuk selamanya, maka tidak ada lagi NU garis lurus, NU garis bengkok, dan NU garis-garis yang lain semenjak dulu sampai sekarang dengan memakai isi masdar marrah Nahdlatul Ulama.
Pun nggih niki tok. Sampun paham nggih? Nggih menawi pun paham kula tak wangsul lho. Lajeng panjenenganipun Rama Kyai Haji Ridwan Abdullah niki ingkang ditipun tugasi dening Hadratus Syekh ndamel lambangipun istikharah ngantos 3 dinten. Bar 3 dinten niku nembe angsal alamat nggih gambar jagat niku wau. Lan panjenenganipun Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari menyetujui lambang jagat sebagai lambang Jamaiyah Nahdlatul Ulama dengan tujuan NU kelak akan mendunia. Amin Allahumma. Dan terbukti saat niki NU mendunia. Banyak cabang-cabang istimewa di Australia, di Inggris, Tokyo. Rencang kula kathah ingkang dados pengurus teng mriku. Nggih alumni Ciwaringin. Para bapak sederek sedaya ingkang tansah kawula hormati. Statement saking panjenenganipun Kyai Haji Ridwan Abdullah ndhawuhaken sinten kemawon ingkang ngurus NU ikhlas karena Allah mesti ora kurang pangan. Niki kula ngomong wantun ngaten niki karena kula mbuktekaken piyambak. Kula niki periode niki kalih periode niki periode awal riyin sebab nembeke wangsul saking pesantren kula dereng nate purun mlebet NU dereng nate karena dereng siap. Jadi tujuannya sing golek duit mawon. Nggih kula niku itu. Malah pragat kabeh. Malah pragat kabeh. Sasampunipun kawula musyawarah lan istikharah lajeng periode 5 tahun kapengker kula nembe purun mlebet teng kepengurusan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kebenaran niki kula maos makalaipun Kyai Haji Ridwan Abdullah pencipta lambang Nahdlatul piyambake ngendika sinten kemawon tiyang ingkang ngurus NU kurang pangan komplain maring nyong anggere si urip. Angger nyong wis mati tagih dibatoni sanku. Kula wekdal maos niku, iya apa ora dongen. Akhir tak buktiaken, subhanallah. Alhamdulillah. Sinaosa ngurusi NU niku mboten enten bayarane. Tapi Gusti Allah mbayar nyong lewat rezeki liya. Masya Allah kula raosaken. Kula dados pengurus pertama niku direzekini dening Gusti Allah, alhamdulillah bisa tuku Pajero. Sing saya kita nggo niku. Periode kedua kula tak buktikan malih bisa tumbas Honda Civic terbaru. Niku akhirnya kula yakin, sak yakin-yakinipun. Mila wau ketua tanfidiyahipun Al Ustadz Nuruddin Maksum mboten usah cilik ngati. Selagi kober terus mawon dados pengurus NU. Amin Allahumma. Yakin kelayan Allah, intang surullah yang surukum. Berkah demi Allah. Berkah. Diniati kelayan saestu. Kados janjinipun pencipta lambang Nahdlatul. NU berdiri di bulan Rajab. Kenapa bulan Rajab yang dipilih? Ternyata bulan Rajab itu adalah bulan sakral, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Minha arba'atun hurum, dari 12 bulan, yang 4 bulan itu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram mencolot Rajab. Dan persis ndalu niki ndalu tanggal 16 Rajab. Lahir NU menika tanggal 16 Rajab tahun 1344 Hijriyah. Keleresan teng sasi niki ugi
nggih menika sasi kula panjenengan saya dipun ingetaken dipun wajibakenipun salat gangsal wekdal. Nggih menika terjadinipun apa? Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj niku menawi dipun tingali apa yang melatar belakangi terjadinya Isra dan Mi'raj, maka banyak pendapat dari para ulama, dan yang paling masyhur adalah pendapatnya ulama yang menyatakan terjadinya Isra dan Mi'raj itu lantaran Rasulullah badhe nampi dawuh salat sak dinten sak dalu gangsal wekdal. Ini yang melatar belakangi. Ada yang berpendapat dikarenakan pada tahun itu istri tercintanya Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra sedo nembeni kang dinten pamanipun sedo. Milo sepakat ulama menyatakan tahun itu dinamakan Amul Huzn, tahun keprihatinan. Rasulullah berduka secara kamenungsan, maka terjadilah Isra dan Mi'raj. Ada juga yang berpendapat bahwa terjadinya Isra dan Mi'raj itu lantaran doanya Buraq sebagai tumpakan tunggangane para nabi lan para rasul. Lajeng Buraq niku mireng nabi akhir zaman ingkang akhiripun piyambake mboten purun dahar ngombe mergo kepengin ditumpaki Kanjeng, maka terjadilah Isra dan Mi'raj. Ugi Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakiri berpendapat lain, bilih terjadinya Isra dan Mi'raj niku lantaran riyin antawisipun bumi lan langit poyok-poyokan. Jarene bumi ngit-ngit keneng meneng baik langit sih lo kan lang-lang ngundar ini bolang dalam nih ngertene ya ngit neng bumi ana singarane bala pulang, neng langit langka bala pulang, neng bumi ana laut ana gunung ana guci ana pai, neng langit boten enten. Langit ki bales mi bener mi, tapi neng langit ana swargane Allah, neng swarga ana widadari ana ares, niku teng langit teng dhuwur. Ngertenono ya mi, widadari niku wonge ayu, ayune sempurna, ora kaya ayune wong Tegal Sari. Tegal Sari bae jabala pulang ngene tayu kabeh. Ayune wong Tegal Sari, raine putih bareng deleng sikile jeber. Wong anak kene talangka. Terus mi kon banggakna apa mi? Wong ning bumi niku anak kakang adi tukaran gara-gara warisan nganti 2 tahun ora omong. Anak beli ning kene. Anak beli. Langka ah. Nembala Pulau Wetan langka. Sing sedulur tukaran nganti 2 tahun ora omong-omongan gara-gara warisan neng bala Pulau Wetan ya langka. Anak langka sing aku niku manggone teng pundi? Teng bumi niki diwulake dening langit.
Malah ora mung ngomong-ngomongan tok, angger saben ketemu yang guang rai, ketemu yang guang rai, ketemu maning guang rai, suwe-suwe rai nek enteng diguangi terus. Akhir orang duwe wong kana, wong kana, wong kene talangka. Amin Allahumma. Bumi diweleh nang ngaten niku nangis marang Allah. Antarane wong sing ngaji karo wong sing nonton TV akeh sing ngaku ya. Antarane wong sing gelem dadi pengurus NU karo sing ora akeh sing loken bolong-bolong weton. Berkah estu. Dadi pengurus NU ikhlas karena Allah niku berkah. Wong Gusti Allah pun janji, intan surullah yang surukum. Sawise bumi niku mireng diwelehaken ngaten niku, lajeng sambat marang Allah, ya Allah. Nangis aja dikira bumi niku mboten saged ngomong, Pak. Bumi niku saged ngomong dengan bahasanya bumi. Lah gandeng nyong ora ngerti. Ya masa ngerti ya beli. Lah gandeng nyong ora krungu, masa krungu a beli. Mboten badhe mireng. Nggih. Tur digawe krungu ngomongnya bumi, masa pahama beli. Apa maning antara bumi karo menungsa? Menungsa karo menungsa bae wis. Ana wong bala pulang asli ketemu karo wong Sunda. Wong Sundane ngomong cicing ulah gandeng, cicing ulah nyaho ente teu nyahonya teu nyaho atuh lamun bala pulang asli mah ora ngerti. Kowe padahal wong karo wong be ngomong ora paham. Nggih. Angger jare wong Sundane cicing ulah gandeng, jare nyong sampe munine anak kucing nyolong. Gitu. Cicing ulang iya mau anak kucing nyolong deng-deng. Wong Sundane ngomong maning, mangga atut calik. Wis dijawab. Angger jarene wong Jawa munine mancal karo ngejak gelut berarti. Niku toran wong karo wong pada baik Indonesia. Apa maning luar negara. Ana wong India menek ngomong. Wong India ya wong nggih. Kira-kira wong India ngomong ngonong sampean paham beleh. Hamko hamese curalo dilmi kahitum cupalo ngerti beli ora weh apa maning ngomongnya bumi maning ngerti ya. Bumi tetangisan awan kelawan bengi karena wong sing taat karo sing maksiat akeh sing oleh nangis marang Gusti Allah awan kelawan bengi esuk kelawan. Lajeng bumi niki dipun paringi ilham lewat malaikat Jibril. Mi aja nangis. Jarene wong Ciwaringine. Wong yang biyen niku awal mondoke teng Bajijir. Babakan Ciwaringin Cirebon dudu Cirebon. Sing bener niku Cirebon. Cirebon niku asal kata dari Cai Rebon. Cai Rebon nyaho ente teu nyaho nyahonya eta Cai nak Rebon nyaho Rebon teu wis pokoknya mending ora kenal lah. Nggih. Jadi sing bener Cirebon asal kata dari Cai Rebon dudu Cirebon. Angger Cirebon ta ngincer-ngincer gani ngapal sampean niku nangis sing bumi.
lagi nangis lagi getuni sing manggoning bumi antara sing taat karo sing ora taat akeh sing maksiat. Lagi getuni antarane warga NU sing gelem dadi pengurus NU karo sing ora akeh sing wong kana. Wong kana. Mula kula yakin, kula mantep. Karena ngomong ngaten iki pun enten buktine. Nalikane lagi nangis lagi ketune malaikat Jibril matur, "Mi, wis aja ditangisi. Wis aja di apal kabeh ganing." Biasanya sing ngapalke wong Pantura ning Nyong, pesisir. Pun napa malaikat kula mboten nangis dos pundi malaikat. Wong lubar maghrib dina Jumat pisan tak kira maca Yasin tahlilan jebule wong papat jago ngadep-adepan katone tak akur tapi musuh-musuhan siji kepengin mateni sijine siji kepengin mateni sijine napa niku teplek. Ya Allah, malam Jumat nggo teplek. Ing mangka wau niku kan nggih yang dirungokna diresapi kan merinding kok. Musike kan saben malam Jumat ahli kubur mulih nyang omah. Terus pimen gandeng orang. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimat lamun ora diparingi banjur bali brebes milih balik nang kuburan mangku tangan san sholli sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali nyang alam dunya bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ana sholli Salli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun nalikane bumi niku nangis lajeng dipun paringi ilham napa niku rupine mi wis aja ditangisi wis aja digetuni yami besok Gusti Allah niku badhe nglahiraken makhluk sing paling mulia dunia akhirat maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah
wa sultanuhu bisyam. Ibune mlongo bae. Nalikane bumi dikabari ngaten niku, wah subhanallah, bungae luar biasa. Nembe bumi ngomong maning maring langit, ngit dalem ana pami ngertene ya mit, pan lahir menungsa mulya dunya akhirat, maulidu bi Makkah, lahir teng kota Mekah, wa hijratuhu bil Madinah, hijrah wonten Madinah, wa sultanuhu bisyam, kerajaannya di Syam. Sinten niku? Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit mirengaten iki nglondo, Pak. Nangis, ya Allah. Iya. Ngit laire ning bumi, syariate Kanjeng Nabi ya mlaku neneng. Langit nangis ndonga marang Allah, ya Allah, kula nyuwun dateng panjenengan Gusti, mugi-mugi Kanjeng Nabi saderenge sedo panjenengan izinaken waget tindak wonten ing langit awan bengi esuk sore ndonga ngaten niku nembe diijabah 40 tahun. Terjadilah Isra dan Mi'raj. Terjadine wonten ing wulan Rajab, wulan sing mulya. Salah satu wulan sing mulya niku nate kula maos wonten ing tasnifipun Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakiri niku ngendikaaken ngaten niku. Hukiya an Sauban annahu qala kunna ma'an nabiyyi alaihi salatu wassalam famarorna bimakbaratin fawaqafa wabaka bukaan syadidan summa da'allaha faqultu lahu lima bakaita ya Rasulullah, faqala ya Sauban haula'i yu'adzabuna fi quburihim, fada'autullaha ta'ala fakhaffafallahu anhumul azab, wa qala ya Sauban law soma haula'i yauman min Rajabah wa manamu minhu lailatan ma'udzibu fi quburihim. Paham napa mboten, Bu? Pun paham napa dereng? Dereng. Oh, bahasa Arab sih nggih. Bahasa bala pulange. Bahasa bala pulange ngaten. Hukiya den hikayataken an Sauban terang saking sahabate Kanjeng Nabi sing namine sinten? Sauban. Annahu teman setune Sauban iku kala ngendika sapa Sauban mahyatul kaulipun kunna ana sapa ingsun ana iku ma'an nabiyyi bareng sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam famarorna tumuli mlaku-mlaku sapa ingsun. Jadi ceritane sahabat Sauban niku dijak mlaku-mlaku dening Kanjeng. Ya wong sing ngejak mlaku-mlaku niku Kanjeng Nabi ora mungkin maring Ritamol. Nggih napa nggih? Ora mungkin maring Pacific Mall. Nggih napa nggih? Ora mungkin maring Lotte. Nggih napa nggih? Teng pundi dijak jalan-jalane? Bimakbaratin wonten ing kuburan. Fawaqafatu muli mendel mandek sapa Kanjeng Nabi wabaka lan muwun sapa Kanjeng Nabi nangis.
bukaan kelawan muwun syadidan kang banget nangis sing guguk-guguk nganti sahabat Sauban keder ngejak jalan-jalan barang wis ning tengah-tengah kuburan mandek greg bar mandek Kanjeng Nabi nangis bukaan syadidan nangis sing ora guruan temenanan nganti sobat-sobat sing ning pinggire melu-melu wis barang wis summa Allah lajeng Kanjeng Nabi ndonga bar nangis ndonga bareng ngaten niku sobat-sobat memberanikan diri fakultu mangkat takon sapa ingsun lima bakaita ya Rasulullah kenging napa kok panjenengan muwun Kanjeng Nabi enten napa Kanjeng Nabi kok ning tengah-tengah kuburan panjenengan niku nangis mireng napa sumerep napa enten kedadosan napa Kanjeng Nabi jawab faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi ya Sauban he sahabat Sauban haulai utawi mengkono-mengkonon wong sing ana ning jero ning kuburan iku yu'adzabuna lagi pada disiksa dening malaikate Gusti ana sing digebug ana sing digencet pating jelerit pating glembor padang gerinti njaluk tulung arep tulung ning sapala kasing nu malah sing njaluk tulung malah di Kanjeng Nabi mboten tega mila Kanjeng Nabi ningali lan sumurep mireng ingkang ngaten niku nangis Kanjeng Nabi fada'autullaha fakhaffafallahu anhumul adab mila Sauban kula niku mboten tega permila kula nyuwun dhateng Allah kapuritipun ringanaken siksane nalikane Kanjeng Nabi ndonga wong sing disiksa ning kuburan diringanaken siksane dening Gusti amin Allahumma ya Rabbal waqala dan Rasulullah weling datang sahabat-sahabat ya Sauban lau sama haula'i yauman min rajaba wa manamu minhu lailatan ma'udzibu fi kuburihim panjenengan tingali wonten ing kitab Duratun Nasin mesti persis ngaten iki wong kula apal ya Sauban lau sama haula'i lamun gelem nglakoni puasa sapa wong sing saiki lagi disiksa ning kuburan yauman sadina bae min rajaba saking wulan Rajab wa manamu lan ora turu lailatan sawengi bae minhu saking wulan Rajab ma'udzibu fi kuburihim mesti wong mau ora pan bakal disiksa ning kuburane amin tak amin pertanyaane wis puasa apa durung muni amin innalillahi wa inna ilaihi rajiun wis mulai ngesuk nggih ora ketang sadina tuli ngeleki wulan Rajab ora ketang sawengi diniati ta'diman wa takriman li syahrillahi Rajab ngagungaken lan mulyakaken wulan Rajab niku puasa nggih pun nah perjalanan Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa niku menawi ditingali wonten ing kitab Ad-Dardir fi Qisatil Mi'raj sabangi ora tutuk angerti critakna wis kula tak cerita sing taksi kelingan niki nalikane Kanjeng Nabi ngawonaken perjalanan fawajada raihatan thayyibatan Kanjeng Nabi niku nate manggihi ambon-ambon sing wangine luar biasa mambu wangi sing luar biasa dalu-dalu niku
Lajeng Kanjeng Nabi tanglet, ya Jibril ma hadhihi raihah. Hei malaikat Jibril, kiana mambu wangi, wangi nemen kaya keke mambune apa? Faqala, Jibril jawab, hadhihi raihatu iku raihatu masyitota. Hadhihi raihatu tawi ikilah ambon-ambon iku raihatu masyitota. Ambon-ambon kuburane Siti Ma. Iya bener, bukan jawabnya salah. Kuburane Ma lampir repot maning. Kuburane Masyito. Penasaran Kanjeng Nabi. Duh, sinten niku Masyito, Bril? Lajeng malaikat Jibril cerita, bainama hiya tamsyutu ibnata fir'aunin idh saqatat al-mustu faqalat bismillahi ta'isa fir'aun. Faqalat ibnatu fir'aun awalaki rabbun ghairu abi? Qalat na'am rabbi wa rabbukillah. Paham boten? Dereng? Oh bahasa Arab sih nggih. Bahasa bala pulange. Ngaten. Bainama ing dalam suwijining waktu hiya utawi Siti Masito iku tamsyutu lagi nyureni. Mriki bahasane apa? Nyureni apa njungkati apa nyisiri? Apa nggaroni? Kaya ning sawah. Sami sedaya nggih. Muradif nggih niku sinonim muradif. Nyisiri wis. Hiya utawi Siti Masito iku tamsyutu lagi nyisiri ibnata fir'aunin ing anak wadone raja. Ilsaqatat dumadakan tiba apa almustu surine lagi nyureni ngaten iki, lagi njungkati, lagi nyisiri, surine tiba bluk. Tiba bluk. Ya karep pan bluk pan plak akarepe sampean wis. Nggih. Wong tiba iki ren nggih. Nalikane surine tiba dipendet karo maca donga. Jare Siti Masito karo njukut Bismillahi ta'isa fir'aun. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah ta'isa celaka sapa fir'aun raja. Kula badhe tanglet. Wong endi sing nalikane bapane disepatani toli ora jengkel? Mesti jengkel nggih. Oh berarti normal. Berarti normale wong angger bapane disepatani mesti jengkel. Anak wadone Raja Fir'aun jengkel. Akhirnya ngomong, awalaki rabbun ghairu abi? Hei Masito, apa sampean duwe pangeran saliyane bapane nyong? Siti Masito jawab, naam, nggih. Robbi wa rabbukillah, pangerane nyong karo pangerane sira kunok kowe Gusti Allah. Ai paham ta beli sira kunok. Oke, cerbunane anjuk. Bakal beli pahamnya kudu takon barisun belum ngerti je. Ai bapak kula kan pangeran, ai jadi sira. jare sira. Sampean wani ngomong kaya iki tak lapor silahkan. Karena wis mantep iman niku. Iman niku nalikan wis mantep tumacep teng dada. Niku Siti Masito luar biasa mempertahankan akidah. Akhirnya ini dilaporakan. Barang dilaporakan, lajeng dirayu kongkon kembali ngakoni pangeran dateng Raja Fir'aun mboten purun. Nopo sangsine? Digoreng, Pak. Min nuhasin. Wadah ini ku min nuhasin dari tembaga. Bahkan tempat singgo munggahe napa Siti Masito kelayan keluargane
ngantos sakniki taksi wonten teng Museum Mesir. Kula pun nate mriku ping kalih. Bahkan kula niku mlebet wonten ing Museum Mesir niku mbayar 100 dinar. Jebulane teng mriku anak batange raja Fir'aun nggih. Nggih taksi itu, taksi wutu niku. Wanci Quran pun ndhawuhaken ngaten niku, diawetkan. Niku nalikane kula ningali ya teganyami. Nggih. Ganing ka raimu mati ngono. Menang bae teganyami kaya kowe. Sing gane urip nyong digorok. Subhanallah. Niki kula maos wonten ing Ad-Dardir niku ternyata Raja Fir'aun niku oleh maringi sanksi, yang diberi sanksi tidak hanya Siti Masitoh tapi satu keluarga Siti Masitoh dihabiskan. Lanange pertama tunggono balangno sreng Allah awat mati mateng. Lajeng anake tunggono sreng mati. Kantun Siti Masitoh lan anak bayine. Siti Masitoh maju ndelengna anak bayine mundur maning. Maju maning ndelengna bayine mundur maning. Mandi Siti, ya Allah nok nang kono ora ngerti apa-apa pan melu mati bareng karo emak. Wis maju maning ndeleng anake mundur maning. Maju maning ndeleng anake mundur maning kaya Syahrini. Maju mundur. Nalikane Siti Masitoh maju mundur. Tadi Syahrini tiru Siti Masitoh ndean. Biidznillah wa biiradatillah anak bayi abang sing durung mestine bisa ngomong kelayan idine Allah saged ngomong cetak kaya wong tua. Ngomongnya bayi teke kula tasih inget. Ya ummah qai wala tataqa'asa fa innaki 'alal haq. Paham mboten? Ora paham. Dilawani ngotot-ngotot ora paham maning. Bahasa Arab sih nggih. Ya wis. Bahasa bala pulang wetane. Ya ummah duh ibu ingsun duh umi qai nyemplung ana sapa sira wala tataqo asalan aja maju mundur wis aja maju mundur kaya Syahrini bae jelei temen nggih. Fa innaki monggo temen setune panjenengan umi iku alal haqqi netepi barang sing hak panjenengan iku bener angger nyemplung angger ora nyemplung malah ora. Siti Masitoh karo gumun campur kaget, ya Allah gandeng bocah bisa ngomong akhirnya mantep. Iya nang qai wala tataqa'asa fa innaka 'alal haq. Akhirnya melayu bismillahirrahmanirrahim mati sakeluarga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dikuburkan satu kuburan dan ketika Rasulullah Isra kuburan itu mengeluarkan bau semerbak wangi. Netepi iman pun Kanjeng Nabi dugi wonten ing Masjidil Aqsa. Anjok deng Masjidil Aqsa niku pun ditenggo dening para nabi lan para rasul. Lah nabi lan rasul kan pada wafat. Lho kan sing wafat, sing pecah, sing sedok niku jasade. Tapi roh mboten pecah. Roh niku mboten pecah. Besok nyong sampean disami. Pek mati niku sing mati niku ragane. Rohe mboten pecah.
roh mboten pecah. Hanya saja kalau arwahnya para nabi dan para rasul karena tidak ada dosa, maka roh itu tidak terpenjara oleh dosa-dosanya, bebas melanglang buana. Teng pundi kemawon saged meniku arwah para nabi lan para rasul urip boten mati. Karena yang namanya mati infikakur ruh anil jasad, copote roh dateng jasad nikulah ingkang naminipun pecah. Mila kula panjenengan sedaya iki hakikate mati. Bisane urip niku enten ruwe. Lah nalikane roh mangke pun boten betah, ruwe wis ora betah, nyong sampean ragane sing mati. Asale sing tanah balik maning maring tanah. Ruh niku mboten pecah. Dan wakila menawi dawuh Allah wonten ing Al-Qur'an, qulir ruh innar ruha min amri rabbi. Ruh niku amr. Allah dawuh malih walahul khalqu wal amru. Walahulan iku tetep kaduwe Allah al khalqu utai makhluk wal amru lan amr. Artinya yang menghubungkan antara al khaliq dengan al makhluk adalah amr. Yang menghubungkan antara al khaliq dan al makhluk adalah napa? Amr. Mila amr niku mboten pecah. Karena niku penghubung. Wakila al amru huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amr itu adalah Kanjeng Rasul hakikatnya. Karena yang menghubungkan antara manusia, antara makhluk dengan Tuhannya adalah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados roh niku mboten pecah. Besok nyong sampean kabeh mati, ruwe niku taksi ndeleng anak putune. Nggih. Jasade lagi disemayamkan ning katil niku ruwe ningali. Endi anake nyong sing perhatian maring enyong, endi sing anake nyong sing rayahan. Iya gue niku sumerep sedoyo. Sumerep sedoyo. Milo kematian itu adalah sebuah kepastian yang tidak boleh takut dengan sesuatu yang pasti. Niku ora kena wedi. Nyong sampean ora kena wedi, mati ora kena. Sebab mati diwedeni ya. Mati ora diwedeni ya mati. Nggih. Milo wong sing ora apik kuwi wong sing wedi mati. Karo wong sing wani mati. Sing sae napa? Sing sae niku wong sing eling. Lah niki. Sing sae niku wong sing eling mati. Jenengan yakin napa mboten wong niku mesti mati? Kedah yakin. Wabil yaumil akhir. Arkanul imani sitatun antuk mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuluhi wa bil yaumil akhir niku termasuk kematian. Wong kok ora iman, ora ngandel mati, ngandel mbu ora ngandel mesti wong ning donya wis mesti tekane pati ngaget ora awan ora neng pai ora neng guci yen wis mati mayit diulesi sandangan tangga-tangga pada nyakseni di situ, nyakseni
Kyai Abdul Rauf sing Salatullah ala Toha Rasul Salatullah ala Yasin Habib jenazahe ning jero iki banter nemen jenazahe ning jero kembang melati pating omah gedong motor lan harta bendane ora pajerone gerobak bodol maning pajerobe nggih napa nggih mayit dikubur disiram iya anak putune pada apa lah kembang dune ang maning nyawang kaya kuwe oh nggih ndak ada ang kabeh mayit dikubur disiram anak putune pada karo nangis kaya wong edan dinggilani temen si wong kene nangis kaya wong edan tuli ora cocok koyo ora cocok kene ang kabeh dan wong sing nyontoni Gusti Allah qul huwallahu ahad Allahus lam yalid walam yakul lahu kufuwan at kabeh qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur minal jinnati wan anggar as ya as kabeh lho kene ang dan ya ora cocok kok nangise kaya wong nembang liku cocok kaya wong edon ngomong kaya banter meneng seru pisan karo nangis kaya wong edon ya Allah sanes ngaten niku balik maning nggih bener nggih mayit dikubur disiram anak putune pada karo nangis kaya wong ayo sedulur pada salatullah ala Toha Rasul salat Allah dadi rajaban kue intine napa sembahyang pun kula ringkes mawon wis bengi salat nggih salat niku sing wajib wong Islam niku wajib nglakoni salat leres napa mboten leres
Nggih, saniki ngaji. Siapa yang mboten ngaji mboten ngertos niki. Menawi panjenengan ngomongaken nglakoni salat niku wajib, artinya tidak sesuai dengan firman utawi dawuhe Gusti Allah. Allah niku dawuh teng Quran, teng hadis, aqimis shalah, aqimis shalah. Jumenengono salat. Dudu if'ali shalah atawa i'mali shalah sanes. Leres mboten? Niki sing jarang wong mikir teng mriku niku. Yang jarang sekali ustadz-ustadz memikirkan tentang apakah betul orang Islam itu wajib menjalankan sholat. Kalau jawabannya betul, artinya tidak sesuai dengan firman Allah, aqimis sholat. Arkanul Islami utawi piro-piro pondasine Islam, ai asasul Islam utawi rukune Islam iku khamsatun ana 5 syahadatun suwiji nyekseni an ing temen setune kelakuan iku la ilaha ora ana jenise pangeran kang wajib den sembah kelawan hak ing dalem wujude wong balap pulang wetan illallahu kejaba Gusti wa anna Muhammad dan lan temen setune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah dadi utusane Gusti. Rukune Islam niku ana 5, siji syahadat, syahadat kuwi ana loro, ana syahadat tauhid lan syahadat Rasul. Nomor 1, coba perhatikan, wasani wa iqamus sholati wasani iqamus sholah wa iqamus sholati lan nomor loro nek rukune Islam niku napa nglakoni salat apa jumenengaken salat jumenengaken pun saniki ngaji. Berarti kalau melihat redaksi di Al-Qur'an, melihat redaksi di kitab-kitab salaf, orang Islam tidak wajib menjalankan sholat, tapi orang Islam wajib mendirikan sholat. Bedane nopo? Wong nglakoni sholat karo jumenengaken sholat beda yuk, beda. Kula contohaken tenggen kula nggih, tenggen kula sanes teng mriki kita insyaallah jumenengaken sholat kabeh. Amin Allahumma. Tenggen kula maghrib jamaah, isya jamaah, subuh duhur asar komplit. Barang balik anjo kumah sing lanange ngomong, "Bu, gawe kena kopi ya, Bu." Nyentak kopi-kopi. Sembayangnya pepek bareng si lanang nyentak karo malang ker kopi-kopi. Gawe dewek kok. Prangsane wong wadon ora kesel apa? Rongok nake goboke weh. Padahal sembayangnya pepek. Maring si lanang ngoten. Prangsane wong wadon ora kesel apa? Esuk-esuk wis umbah-umbah. Lubar umbah-umbah asa-asa. Lubar asa-asa ngadusi bocah. Lubar ngadusi bocah nganter sekolah. Sore satitik nganter madrasah, bengi nembe mlumah jebulane sampean gugah-gugah, mbok kantah pandingai ali-ali gelang endak atine bunga, malah diungkrah-ungkrah. Wong kanak, wong di wong kanak, wong kanak, nggih, negene talangka. Anak nih anak, wong wadon sing sembayange pepek jamaah 5 waktu maring sing lanang wani anak nih kene, moyek, akeh
Idi, berarti Tegal Sari bibite sing kene, Ndek. Ya Allah. Niku maknane napa? Maknane berarti wong mau nembe bisa nglakoni. Tapi angger sing iqamus shalah, wong sing jumenengaken salat ora kelakon wani ngomong seru nyentak apa maning maring sing lanang ora kelakon. Sebab napa? Pelajaran di dalam salat didirikan pada diri kita masing-masing dan dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Mila nalikane ana wong susah uripe padahal sembayange pepek, coba diteliti disit sembayange wis bener apa durung. Karena salat niki barometer kehidupan seorang mukmin. Bahagia dan tidak bahagianya seorang mukmin dilihat dari salatnya. Angger salatnya bener mesti uripe bahagia, mesti niku. Angger salatnya bener. Sebab perintah salat itu langsung Gusti Allah. Kanjeng Nabi nampi langsung. Beda dengan perintah yang lain. Maka yang wajib bagi seorang mukmin muslim adalah mendirikan salat. Tapi orang itu tidak akan bisa mendirikan salat sebelum orang itu menjalankan salat. Jadi wong ora bisa njumenengaken salat sadurunge nglakoni salat. Mila nglakoni salat yang untuk menghasilkan orang itu bisa mendirikan salat, nglakoni salat hukume dadi melu wajib. Hukume dadi melu wajib. Berarti nglakoni salat hukume lah jare mau muni ora wajib, ganing kiye wajib mulane ngaji. Ora ngaji ora ngerti runtutane. Kula badhe tanglet. Banyu wudu niku hukume napa? Banyu wudu niku hukume napa? Hukum asal banyu wudu niku sunnah. Banyu wudu niku hukume sunnah. Anane banyu wudu niku wajib karena wudune mau panggo nglakoni salat ing mangka salat niku wajib. Maka ulama fikih membikin kaidah mim ba'di ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Wong pan lunga banyu wudu wajib napa sunah? Sunah. Wong pan pengantin anyar pan toli banyu wudu hukumnya napa? Sunnah. Ya mbok kenapa ora setakon maning kenapa kayane takon padahal pengalaman nggih niki ngaji. Hukum awal wong nglakoni salat ora wajib. Sing wajib niku njumenengaken salat. Niki napa nggih? Kaidah-kaidah fikih niku ngoten niku. Jadi ulama-ulama fikih itu ulama-ulama pemikir. Karena napa niku agama niki kanggene tiyang ingkang gadhahi akal. Ulama fikih oleh mikir temenanan bahwa redaksi di dalam Al-Quran, semua redaksi Quran akimisol, tidak ada if'ali sholat atau i'mali sholat buatan enten. Maka yang diwajibkan bukan menjalankan sholat tapi mendirikan sholat. Akan tetapi orang tersebut tidak akan bisa mendirikan sholat sebelum orang tersebut menjalankan sholat. Maka menjalankan sholat untuk menghasilkan mendirikan sholat, menjalankan sholat hukumnya ikut menjadi wajib. Paham nggih? Contoh malih. Pola-pola fikih niki. Contoh malih. Sababun najsi mayyitun. Sababut tuhri hayyun. Ini kaidah fikih. Di dalam kaidah fikih bahwa najis itu disebabkan dari kematian. Najis itu disebabkan dari kematian atau batang, mayitun, batang. Ayam waktu urip dimek najis mboten? Mboten. Nalikane ayam ketabrak motor, gepeng mati,
dimek. Napa? Najis batang. Milo Imam Malik ngendikane, kenapa mayit itu harus dimandikan? Karena dasarnya Imam Malik adalah sababun najsi mayyitun. Bila mayit niku kudu diadusi wau niku. Yen wis mati mayit lah gue. Kaidahnya ada sababun najsi mayyitun. Niki pola-pola atau pemikiran dari Imam Malik. Tapi Imam Syafi'i setuju dengan itu, tapi tidak mutlak. Karena apa? Ada mayit yang tidak wajib dimandikan. Napa niku? Mautus syuhada. Napa? Mati syahid. Fil mu'arrakah. Itu tidak wajib dimandikan, bahkan tidak boleh dimandikan karena darahnya sebagai saksi syahidnya. Niki pola-pola ngaten niku. Bermilo kadang wonten ing kaidah Kelvin niku menawi dipikir ana lucune. Panjenengan lubar babaran wajib adus mboten? Mboten. Dang wis tuntas sanes, Pak. Ada ghuslul wiladah. Napa? Ghuslul wiladah. Alhamdulillah kula piyambak niku. Kula piyambak niku awal kula niku alhamdulillah bojone kula niku 4 anake. Wis keder. Mulai ibu melu, "Hah? Wong cilik ke bojone 4, anake yo anake." Anak 4 kula nunggoni kabeh. Dan adus wiladah kula sing ngadusi. Dadi lubar lahiran niku adus wiladah. Niku wajib. Bukan kok ngenteni selawe malas. Niku ghuslun nifas. Adus nifas niku. Kewajiban pertama ibu-ibu sawise babaraken lare niku namine napa? Ghuslul wiladah. Niku wajib. Pertanyaannya, kenapa diwajibkan? Niki pola-pola fikih kata niki. Bisane sih niku sing mikir ulama-ulama fikih. Bisane sih wong lahiran wajib adus. Bisane, Bu. Nyong kaya aku durung krungu kowe. Niku ngaten. Kenapa orang ketika melahirkan itu wajib mandi? Jawabannya ulama fikih niku lucu. Nah, wong niku ngetokna mani, khurujul mani wajib adus mboten? Wajib adus. Apa maning ngetokna bocah? Apa alasannya? Li'annal walada maniyun munakidun. Karena yang namanya bayi itu adalah anak yang sperma atau mani yang sudah jadi. Wong sing durung dadi be wajib adus apa wis dadi bocah. Li'annal walada maniyun munakidun. Paham napa mboten? Paham nggih? Nggih gandeng pun paham cekap sementen mawon wong wis paham. Dia bawa aja nggak paham terus ya ungrongan arane. Nggih, wong wis paham sih. Kula kita niki kemawon ingkang waget kula aturaken lan kula caosaken menawi wonten saenipun menika saking Gusti Allah, dene menawi wonten lepat lan luputipun menika saking kebutuhan kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya Al-Mukarram Romo Kiai Haji Misbahul Mustafa yang telah memberikan mau'izah hasanah pada kesempatan malam hari ini. Hadirin berbahagia, untuk acara selanjutnya yaitu doa. Kami mohonkan kepada
Wakil Rois Syuriah Nahdlatul Ulama di Sabara Maulid, beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Ghaffar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sidonga kira sanes kula nggih. Kula makili mawon. Pesan kali kula kanggo kondo nganggo diwakili. Jaluke napa Kiai? Slamet dunya akhir. Ketok. Dadi mangke isine kula ndonga ya njaluk slamet dunya akhirat, toli berkah. Anake babar adus wilad dah. Makaten Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salima wa radalatan kulli sadatin ashabi rasul ajma'in. Alhamdulillahil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yughfi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi min jamil wali wal afat. Taqdila nabiyan jamil hajat. Dan bin jamil sayyi'at arbana bina ala durajat. Tuballigu nabiy sallallahu alaihi min khanal hayat dan mat. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shaghira wa li jami'i masyayikhina wa ikhwanina wa li jami'i muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i wal amwat. Allahumma sallimna wa sallim auladana duratina min abadidin wa nakhirah min kulli bala'in wa musibah wa min kulli syarri dzalimin wa hasidin wa halikin birahmatin rahimin. Allahumma ij'alna wa ahlana wa waladana wa duratina min ahli al-ilmi wal khairi wa ridwana taj'alna yahu min ahli syarri dan rabbi ij'alni muqimas shalah wa min durati rabbana hab lana min azwajina duratina qurrata ayun waj'alna muttaqina rabbi habli minas sholihin rabbi habli minas sholihin rabbi habli muslim. Allahumma inna nas'aluka salamata wal afiyah fid dini wa akhirah. Inna nas'aluka tulal umri bi tu'ahtim lana bil a'mal usulha. Allahumma la ta'dalana dzamban la farata haliban illa satarta wa la haman illa farata wa la durran illa satalataina wa al maridun la sabata ala jadami khawajid dunya wal akhirah illa qadata ya rabbal alamin wa qdi hawaijana fid dini wa dunya akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan wa qabala wa rizqan halalan wa biwasi'il al kharika ibnani syariban waqdi hawaijan. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbi la yasma nafsun taswa wa amalin wa wadusma. Allahumma inna nas'aluka ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika minal kufri wal faqri wa na'udzubika min hulabati dini wa kurijal wa na'udzubika min jahdil bala'i wa darki syuqa'i wa surqudai wa samada. Allahumma ya musarribal qulub sarif qulubana ala dinik wa tu'adik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana 'alimna ma yanfa'una wa rizqna ilma yang benar belamin. Allahumma ya Allah. Allahumma aftah bainana wa bainakum min bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wal afwa wal afiyah. Inna sekali sanan dzakira wa qalban khashiya yaqinan sadiqa imanan da'ima. Inna sekali ridha wal jannah wa na'udzubika min nar. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika bi hurmati hadi syahri ya Allah ya rabbal alamin istajib doana. Allahumma ya Allah ya lima mabsyudur akhrijna minad dulumat nur. Allahumma jirna minan nar. Allahumma jirna nar. Allahumma jirna nar. Allahumma barik lana fi rajab wa syabana wa balighna ramadhana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tawaffana musliman wal hikna bis solihin wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Al-Fatihah.